Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki. Lelakone para rasul 7 ayat 9 tekan ayat 16. Kanthi jejer pitulungane Gusti lantaran negeri Mesir. Lelakone para rasul 7 kawaca ayat 9 lan 10 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Krana meri para leluhur kita sami nyade Yusuf dateng negari Mesir. Kadadosake rencang tumbasan nanging Gusti Allah nganti dateng Yusuf. Lan ngeluari piyambakipun saking sakathahing rubeda ingkang dipun alami. Nalika Yusuf marek ing ngarsanipun Sang Prabu Pringon, ratu ing negari Mesir, Gusti Allah maringi budi ingkang luhur, saha kawicaksanan dhateng Yusuf, ngantos ratu Mesir wau ngangkat Yusuf kadadosaken gubernur ing negari Mesir sedaya, sarta bali griyaning kedhatonipun Sang Prabu Pringon piyambak. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek pakaryane Gusti mitulungi umate iku bisa lantaran wong liya, bangsa liya, malah uga sing digolongake dudu umate Gusti. Lantaran Yusuf sing didol dadi batur tukon lan digawe digawa dening para sodagar menyang negeri Mesir. Negeri Mesir bisa samekta nalika pailan gedhe iku teka. Yusuf kang kaparingan kawicaksanan bisa nglumpukake tandon pangan kang cukup malah kepara turah uga kanggo nulungi bangsa-bangsa sakupenge Mesir. Malah uga mitulungi sedulur-sedulure kang kentekan pangan. Para sederek tata urip bebarengan iku maneka warna kahanane. Beda-beda asal-usul basa suku adat lan tata cara uripe. Nanging sakabehe kapapanake ing urip bebarengan supaya bisa olah patunggilan. Tulung tinulung lan biyantoni liyane sing lagi mbutuhake. Wis dudu jamane homo homini lupus, manungsa dadi serigala asu ajak kanggo pepadane. Prika manungsan iku menggak sing kuat malah nindes marang sing ringkih. Prika adilan tansah njejekake tumindak sing adil, sing becik marang sapa wae. Pakaryane Yusuf sing ora males ala marang sedulur-sedulure sing nate arep mateni lan ngedol Yusuf dadi batur tukon digawa menyang Mesir. Dening Yusuf malah ditampa dadi dalan. Iku supaya bisa nulungi marang sedulur-sedulure kabeh nalika mangsa pailan nekani. Para sedherek ing jamane Yusuf amor bangsa liya iku dianggep najis. Nanging lelakone Yusuf mulangake, menawa Gusti bisa nulungi kita lantaran bangsa liya. Ing urip kita sak mangke, pitulungane Gusti, iku uga bisa lantaran wong Samaria sing welas asih. Saka golongan liya, saka agama lan keyakinan sing beda. Sing kudu kita tindakne iku, tansah ngudi olah katresnan. Lan kabecikan marang kabeh wong sapa wae ora mbedak-mbedakne asal-usul lan golongane. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Monggo panjenengan raos-raosaken menapa panjenengan nate wonten pengalaman ditulungi dening tiyang sanes ingkang boten nate panjenengan kenal. Lan kados pundi menika saged kelampahan. Menapa menika pitulungan saking Gusti dhateng panjenengan lantaran tiyang sanes. Monggo katuran ngraos-ngraosaken.
lan kita pungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti mugi ing gesang kawula tansah mbabaraken sedaya pakaryan becik. Nresnani remen tetulung lan biyantoni sederek sanes. Ugi ingkang kawula boten tepang nanging patuko panggihaken kapapanaken ing tata gesang sesarengan. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.